Waduh, kurang ngerti lah. Bakso ada bayo. Oke, oke, siap. Tak kasih lancar, main lancar. Lancar, Bos. Waduh. Wes, Nanti kembangi, Bro. ujuk sing dalu ya, Pak. Tapi apa? Jile, Tak jalan pasang meneh. Sore sembrono. Dino iki kudu iso balikan karo nduk Wida. Tapi kok budaya ra keturunan iki. Tak sapno kembang. Lumayan lah tak gorong mulai wong iki. Sayang tak sia-sia. Iku nek aku bingung isi ngono ben aku latihan sik wae kuwi. Bisa ngene. Tuh, aku wis karo kuwi. Aku kono wae. Aku mulai. Yakin wis ngono wae. Jane iki bocah ngopo jagong tengok-tengok nang kono dhewean tak paranane nyasar. Waduh, Mama Puji. Surke jane ngopo njar nang ngene njar? Ngene sih, Mak. Ngene kok nang kene. Ora nang nggon liyane. Karang karo ngenteni kancane. Ngomongi janjian nang kene arek dombo nanti aku milu-milu tok, Mak. Wong kok nang omah ra iso jagong jenek lunga wae ra iso rawan ra bengi. Seneni wae gutane kok, Mak. Seneni lawang berung, nek ra berung ora seneni. Kuwi kan lumbian bapak, nome koyo ngopo. Niru kok bapakmu. Wong kon nang warung kon nukoke sampo kok diundang-undang ra ono. Jebule wis ra nang omah. Wis sak menyang dhewek wae. Yo, Mak. Mak. Anak lanang dolan digoleki. Nanti mesti disusul. Aku lho kan iki sing karo kancaku. Kok kae lho ben bapak koyo kono. Lah nek wong bojone riko wae koyo kono ben Mak samaleno. Duwil darah teko sampeyan ket mau wis tak siapno kembang. Selok layu kembange. Yo. Nah, iki genduk. Betul. Boleh sih mentang, Duk. Nduk, mentang, Duk. Kok ngene, Duk? Duk, aku pengen jelaske sing masalah wingi, tadi sing diomongke Putri wingi kae karo kowe kuwi salah, ora bener. Aku lho tresno iku karo kowe tok. Aku lho tresno iku karo kowe, Nduk. Dadi nek soal hubungan iki ngene, anggere awak dhewe percaya, aku percaya, yo kowe percaya, kuwi bakal lain apik. Tapi nek kowe nggo omongane wong, ya wis. Tane bakal alus lah. Ngono kuwi lho Nduk pasti. Dadi kowe tak jai ketemu nang kene iki aku arep ngenano masalah sing wingi. Aku percaya karo kowe angel. Kowe yo pernah diomongi kancaku, kowe pernah boncengan karo wong liya. Wong liya sapa to? Kayane aku ning omah terus lho, Nduk. Blas ora tau lunga-lunga pomene nganti boncengan karo wong liya. Wong wis bolak-balik tak kandhani. Aku tresno iki mung karo kowe, Nduk. Ora ono liyane blas. Jujur kowe. Dadi iki ngene, Nduk. Aku ngejaki ketemuan kowe iki aku meh njaluk balikan. Terus nek soal sing nggon kuwi masalah kuwi aja di rungokke lah wong iki cukup hubungane awak dhewe. Nek nuruti omongane wong iki yakin percaya karo Mas. Rane bakal alus. Nduk, nek misal kowe tak jak balikan Mas sing murah. Mas temenan tresno karo kowe ora bakal ono liyane.
Jadi masalahnya jadi ibaratnya jadi pikir terus ya. Nah, ini kesempatan Mas pisan meneh. Mas bakal berubah demi kuwi. Mas jaluk tulung kayak kesempatan pisan meneh. Bener-bener pisan meneh. Ora bakal balani. Jujur. Kan ya, yo. Kayak kesempatan pisan meneh ya. Mas bakal berubah tenan. Sorry ra bisa. Duk, nek aku kesempatan yo. Duk. Ditolak mana? Ini apa jar? Ya, Biasa. yuk melaku ayo. Nanti. Bakso. Yuk. Nanti. Bakso. Yuk. Gusik, jagung sih lah. Kenapa jane? Aku udah nembe bar ditolak karo si Wilda tak jai balikan ra gelem. Oh ngono dipikir wis. Yuk, bakso. Sekarang piye jenenge wong tresno temenan, Mas? Tresno opo lah wis yuk. Bakso wae. Sekarang bayarin nih. Heeh. Yuk, mangkat.